Ibunya mau dalam. apa? Dek Feni apa-apa? Kasunyatan. Oke. Kasunyatan. Bu, Oh rapi. Pak Mamin. Oh, Oh Pak iya. Mamin. Pak Mamin nyuwun Ya. lagu Kasunyatan. Kasunyatan. Pak Mamin. Ya. Mak pun paring J. Pak Mamin terima kasih. J, matur Ibu suwun. Mamin, Pak Mamin. Nah, Mas Pun Kapur. paring dalem Ya, J. minta lagu Kasunyatan ini Kasunyatan. memakai jalur tol. Jalur Jalur tol cepat. kuwi. Jalur lanang. Jalur cepat. Ngawur, jalur cepat iki jalur. Terima kasih Pak Mamin Ibu pakai Nggih. jalur tol ya. Delok, iki apa to Mas? Lagu ini kasunyatan. Udu iki lho. Oh, niki Pak Mamin mau nyuwun lagune Kasunyatan. Kasunyatan. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, para juragan-juragan ampun panas lho. Wis biasa mawon ampun panas. Santai. Mangke mbok menawi Pak Sugeng nggih gadah keremenan lagon. Ya, leres. Ngendika kemawon mangke mbok menawi Nggih. rencang-rencang saged ngaturaken dipun aturaken. Saking kata-kata garangan Scott Ugi Kusuma Laras Percussion. Ada dari Danang Bro. Oke, Ya, gimana, nanti dituruti Kasunyatan itu di babak yang spesial. Ya, Pak Mamin nanti ditunggu Siap. di babak Kewan Alas kita hadirkan launching lagunya Kasunyatan. Nggih. Mereka Pun ini tenggo. digarap spesial karo kanca-kanca Oh garangan. mekaten nggih. Heeh, bener. Pun tenggo sak wetawis Di nggih. Tenggo Sauntawis. Nggih, monggo. Ya, saiki marut Mas saya apa gimana? Mas saya. Nggih, monggo pun aturaken tembang ingkang sak lajengipun saking kadang-kadang garangan Scott original. Yo. Juga dari teman-teman Kusumalas Percussion didukung ada sound system dari Danang Pro ke Mantil Lighting. Terima Ya, kasih. terima kasih. Yuk. Juga tidak lupa ada teman-teman kita Bams Production tuh yang selalu membersamai juga menyertai teman-teman garangan Scott original dimanapun berada. Kostum, Sandangannya iya. ya resik-resik ya Mas Kabul ya. Tuh. Wangi-wangi. Nek tinggu mbak-mbak ngene kan ayo dadi manglingi ya. Cak. Bener, jam ketok ayu. Coba nek nulis sing nganggo. Oh, kok kurang nganggo kain. Ah. Mbak-mbak sing nganggo. Wis tambah. tau lho nulis dek turunggo sinden kae ayu tenan nganti Ah, kok ah. dongklak. Iya. Dek ning patroke nganti kok Dongklak dongklak. dibongkok. Mulia Nur ora getuni kok tinggal mulih ra apa-apa. Monggo. Monggo pun maringi mergi Nur lihat sing medal monggo. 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 Ora apa-apa ditinggal. Aja sia-sia ngentos. Ora bidur kok tinggal ora apa-apa. Ya lagunya napa menika? Katersan sejati. Oh nggih. Mas Waduh. saya diteruske ya katersan sejati. Aku dijajarke Jarot. Geng. Oh,
Boy. Ayo. Karo wadare Lho, Mason. lah sing dadi mboke ndembik sapa? Nurli. Wah, Ya. Oh, berarti pasangannya DDW. Ya. Lho mbok medan mbok pateni kowe ngopo? Tak gantung. Aku jaluk dikawinke. Iki Nurli pos apa? Nurli, Ora Jamilah iki. Nurli, Oh, Jamil Mbak Jamilah. aja. Karo sapa Kowe iki Jamilah apa jam 5? Kowe iki pangan mengi gitu. Mbak kan Mbak Jamilah. Jamilah kok mengi itu renek. Wah, Jarot sing iso ki. Karo sapa Nah, iki apik. Iki cengkoke Pak Mudi iki. Sing penting ana jempole. Betul, benar. Nah, nek jempole yo wagu yo, Cak. Ayo wagu nek rambut jempole. Ayo Mak Lintang Asmara. Ayo. Ora iso nirokke aku. Ayo Mas Jarot PB berdiri ayo. Ikut saya. Ayo ikut saya. Ikut saya Mas Jarot PB. Mbak Feni PB juga berdiri. Ikut saya. Yuk. Ayo Mbak Pridul, ayo Mbak Pridul. Simbok weteng kuluwe ana kedan aku tukokno simbok goyang rot aku wis gede ana prawan aku takokno lulusan Sanggar Sambil Ketono luwes Dole-dole katane apa dicampuri kelapa parutan duit kanggo nikahan iya dole iya kok pangestu ya kok iya Jarot sop Sak pendek. Yeay. sibok Pilih weteng kuluwe luwe ya dus ana telol Piye. aku tukokno simbok apa meneh nggonku wis gedhe aku wis gedhe ana rondo coba takokno Yuk.
mendem wedokan. Aduh si mbak ora bisa turu. Aman degi pengen ketemu. Menggunung mbok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikahan pas covid goyang no Seret. yo walah ora gelem ora gelem Suruh lupa tak lupa lupa. Suruh lupa tak lupa lupa. Makin hari makin disayang. Makin hari makin disayang. Kene Pak sing dadi Pak. Sembuh. Iki. Oh Mariam to. Ora iki yang apa to, Pan? Ngapa marsinem ki? Sing ditarik Mariam sing marjimpe. Marjimpe. Marjimpe barang. Ate enek basa marjimpe nggonamu piye? Ya padha ngono lho. Padha. Padha. mari kawan kita bergembira penuh sukacita bersama karangan kuat jadilannya Indonesia. Yuk. Sun Sarati. Duporatus. Sira bali menyang raga aja nganti ninggal janji Setia. Hey, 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 yo, hey, yo, hey, yo, hey, yo, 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 Yo menyang kamar kayanganmu dhewe. Aja nganti tinggal wisuda. Komando tengah apik-apik.
Yuk. Tos, tos. Evi. Ayo Nes. Ayo Nes. Iya. Zamane dek biyen dek lagi bisa ketemu kangen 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 yen ra ketemu Nyatane saiki sliramu nyitra janji lunga tanpa pamit medhot tresno kang suci. Bulan Februari aku kenal sliramu. Bulan Februari kok tega ninggalke aku. yo wis yo wis yo wis iki pancen nasibku yo wis yo wis yo wis iki pancen kelakon yo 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 Bisa gak? Bisa keri-keri. Bisa gak keri-keri? ayo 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 Praktek dokter Bogi melayani segala penyakit. Iya. Ora. Nah, dijok meneh kembange lho. Yo. Hari yang mantap. Tos. Kowe nak, Bro. Ayo, Ben. Onurli. Ayo. Do esemane tutur manis sing gawe sliramu yen semake Hidup
terima kasih. Yuk, yuk. Yuk. HU. Kau ini aku. Yuk, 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 yuk. Yuk, Kau ini Ayo, aku. ayo, ayo. yuk. Yo. Hu, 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 yo, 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 Heya, heya, heya. yo, yo, Awas. yo. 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 Saka, saka, geri, geri, geri. Saka, saka, geri, geri, geri. Saka, saka. Saka, saka. Saka, saka. Yo. Kabul Mahesa. Asoy. Asoy. Pabrik erong dibangun. Wos tinata ing prasastino swantara Jawa nyoto papane satriya irung dibangun pecah dodo kanthi luturing lutira ngebelosa kusuma laire bangsa kutha Blitar nyoto salah sawijine satria nyoto senopati Pabrik erong dibangun. Supriyati Ngagul Gedres Kalompo Asmane Kutha Blitar papan Iya. lebuhe Arya Bima Putra paring asma Budidaya murih ayune ing bangsa Iya. warna tetung saka nira Budiono. yuk 17 Agustus 45 Budiono yo. Ayo Bud. Pak Budi lho Budiono. Budiono Siregar. Cita-cita saya kapal laut. Budiono Siregar. ayo Bud Cita-cita saya kapal laut.
Yehe. Eh ha eh. Yo. Ya Urung urip jebule. Yo. Yo. Awas syaratnya. Aja mbak. Iya. Geri. Alah geri. Yang geri. Aku. Hari yang mantap. Aduh sedap. Aku di kelima. Jarod Saputra. Iya.